ora doyan mangan yen wengi urutan saklisian sing tak pikir rondo teles wetan dalani dadi manten sepasar kok wis pegatan. Caponi malah teman loro rindu isu tekok malah ngeluh bisa mari yen karek dadi bojomu urut jam itu ketok jam somo tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Jangan sampai.